prima murah sealam jagat raya rek yo. Omahe gede wis paket komplit. Kamare ono loro, ukurane 5 kali 10, regane 120 juta. Lah, wis rek yo, apik. Wis gak atik nyacat wis yo daripada ngekos dan ngontrak. Iki persembahan teko developer Owos yo. Wis langsung ya, gak suwe-suwe. Lah, oleh pager ngene iki rek yo, wis paket komplit lho, ono lostere ngene iki. Masalah karpot ombor yo, mobil sembarang iso mlebu. Mobil opo ae, Pajero, Innova, Bismini, bismillah, masyaallah masuk kabeh yo. Parkir sepeda motor kena gawe showroom yoan yo. Iki motor 50 iso sik mod lah. Kalau misalnya sampean duwe rezeki gawe nambah kamar maneh sik kena rek yo, tenang ae. Lah terus nang kene iki wis oleh iku rek yo. Taman lho, apik rek yo, taman yo. Wis ono krane. Oh wis. Fasa tampak depane pakai komplit. Wis batu alam ngene iki rek yo. Engko nang kene iki ono lampu hias e lho. Lampune downlight kabeh, kekinian lah pokoke. Wis katik main do tukang rek yo. Enak wis tuku ngene iki. Nang kene iki nek terasan gawe nyantai-nyantai isuk. Karo kon kayak gak bisa yo. Usene almini rek yo, tenang ae. Lah iki wong tamu dorong keluarga yo. Gawede yo, kene gawe nyeluk wong rong RT sik mono. Plafone lho, wis PVC lho. Apik kan? Ngene sik kurang murah. Yo turu ae rek. Salah satu koma tahu yo. Lho kamar ana loro. Lho kamar pertama gede, kena gawe iki kiwir ngono iku. Ana cendela wisan. Wis plafone wis PVC kabeh yo. Nah, terus ngene iki kamar kedua lho. Kamar kedua yo padha rek yo gede, kena gawe iki kiwir. Plafone PVC ngono wis ana angin-angin. Nah, terus nang kene iki dapure rek yo. Dapure wis L gede, kene nggone kompor, magicom, wastafel yo. Wis sampeyan kareno kono kitchen set mawon yo. Nah, terus sadurunge nang kamar mandi nang kene iki ono area laundry lho, tolong servis yo. Kene wis tak gekan, kono wis tak gen pembuangan. Kene gawe wuduk atau apa wis penak terus dhewe yo. Nah, iki kamar mandine. Kamar mandine gede rek yo. Kene gatus untuk limo klosete wis duduk yo. Wis ono iku apa iki jenenge? Shower yo. Lah kene wis tak iki kran. Sampeyan kareno kono bak mandine mawon, iku taraso ngono bro. Wis langsung digas koyo. Iki lokasine ning Dicak. Iki lokasine di Desa Gempol Lampah, toko pasar Menganti hanya 15 menitan lah kisaran yo. Regane murah rek yo, 120 juta. Iso kredit gak iso rek cash rek masuk 20 juta. Iso tapi gawe Bank BRI yo. Wis ngono ae, info detail mau tanya-tanya survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.